sudah Kak, lainnya sudah. Wah Mbak Suparmi elok, arisane nanggap campur sari syuting jan elok tenan no. Sesuk ganti Mbak Yati. Nah, aku ya ben payu-payu ngono. Iya bener. Ayo iki kan iki kan acara kita sendiri, ayo diramekne digayengke dadi jogeti dinyanyeni bareng-bareng itu. Nyawer dede-dede lanang dhewe wedok dhewe maksudnya. Apa Mas dinding pemisan Mas? Orang wong Jawa balok lipan. Oh, sone ngoben muter lagu dhewe. Rasa kemlusum. Iki jek acara santai ya toh, Mas? Ya Allah, Mas iki ngewangi aku matur nuwun ya, Mas. Terima kasih.
nyanyi lagu. Ayo. Apa lagunya Bunda Nur? Ai kenapa malu-malu Ora ya kosek toh. Jare cek urung lagi pemanasan. Ayo Bunda Nur apa? Yo nyanyi Bun, rame-rame. Goyang-goyang. Di sini kenapa malu-malu, suami kita yang nyoteng ini kayak perawan saja malu-malu ki. Goyang mas tuh. Iming-iming mas, bojone dhewe. Kono duwe aku ora duwe. Golek. Wah. Penak dhewe. Penak dhewe, ora tekanan.
Bojomu mbok tekan to, Mas? Kok ngomong penak dhewe jare. Aku jujur kacang ijo. Alah tuntuk koyo Pak ae. Mbak Inul, selamat datang. Ayo ndang senam. Ayo.
mau Mbak Inul dulu apa Mbak Parmi dulu ini? Oh Lestari. Kalah ya, rasa rebutan bola dhewe. Gak cukup jam 5 jam 7 tenang ae karo aku. Iya. Sendok mah ketok njuk lagu. Ora apa-apa iki ora anu ora mantu kok. Acara seneng-seneng di. Monggo Mbak Inul. Lho ya. Oke. Sik ora iso nyanyi wis ngentek-ngentekke apa meneh iso nyanyi rasa iso cuget tok wae Mbak Inul. Raja ya, ayo duet. Weh, ayo duet. Monggo. Aja ngono to, Bos. Ayo bos, tarene bos. Alas ada malu-malu kemaluan nih lho tarene.
Sari. Kurang sitok. Ya.
Mbak Inul nganggo lagu apa meneh iki? Apa cinta? Aja njaluk kelon, nek njaluk kelon bojomu dhewe. Madiun Ngawi karo aku ya iso ya. Heeh, karo Mas Supri bisa Madiun. Oh iso iki. Sik jayenge tak ganti sik Mas Supri gak apa-apa. Ayo, sapa ki? Monggo yang mau nyanyi dueti lagu. Mas Mas, dueti lagu Madiun Ngawi monggo. Iya toh? Ayo toh Mas. Mas Wawan isane dodol bakso ta.
mau nguyuh dan ngising dulu.
minta tolong untuk semuanya untuk ikut bapak-bapak maupun ibu-ibunya. Sekian dan terima kasih. Terus
kumpul-kumpul monggo sing ngatur muga enak iki Yasin saya.
lanjut. Yuk lilin. Belum. Oke. Alah rasah masak mas, alah rasah mas, rasah. Urung wayahe. Enteni wayahe Bali. Oh ya, ini apa ini? Mas Setung mau nyanyi dulu, monggo. Mic-nya satu di situ. Ayo Piringnya diseling. ditoto sik Loro ben iso asmara, bareng. Mas. Piringnya singkirke sik ben kena foto bareng-bareng. Iya, engko nek bar maem dikukut foto bersama. Iya sak lagu sik jeng ya. Oke. Mari sak lagu foto bersama. Lanjut ket lah. Gantine Pak E karo mbahmu lah. Ayo nyanyi, Pri. Ya yo yo. Ya yo yo. Cilik-cilikan enak itu. Enak Mas itu ya. Iya. Elok Mas ulang tahun nanggap campur sari. Masuk Mas. Aduh. Semoga grup Dukuh Jenar jaya selalu, Amin. panjang umur. Amin. Niki Jenar danten. Iya, Masya khusus. Allah, tanggane dhewe kabeh. Mengko nek anniversary tak undang maneh. Alhamdulillah. Sing penting Mas Setu ning kene. Tenang Iya. pokoknya. Pokoknya tenang kalau Bu Setu. Ora suwe tak enek anniversary seragam tak ganti dhewe. Oke. Iya. Aku nganteni Ayo nek bar diberesi digulung terus foto bersama. Ayo Mas Masi diberesi sih. Go foto bersama. Oke ya, oke ya, Ayo. oke ya, oke ya. Aduh. Tak bisa ketemu. Nanging ngono kae. Kawan-kawan anak lali.
Ilahi siap, jalukmu apa enek kabeh. Enek kabeh. Rek kaya gak kenal Mas Setu ae. Iya, ya Mas itu royal banget toh. Makassar sampai Banteng kita tonton live Mas Setu. Oh, ini di live streaming toh. Nggih toh, Kak. Di live streaming. Ngantuk aja cah ganteng iki Jano. Pacarnya suruh cat-cat gitu biar nggak ngantuk. Lah piye to bolone duwe ngene kabeh. Ya mending tak undang to. Nah, Bolo dhewe kabeh ya Mas. bolo ya? dhewe kabeh. Karo awake dhewe ning kene ning perantauan sing rukun ya Mas ya. Iya sing rukun. Aja sok Bolo-bolo. ngumbar swara sing ora-ora. Oke. Iya. Lebokne ya Mas. Lebokne. Anggo mandek apa ora iki? kok? Lanjutne. Merem Aja apa kok ken merem? ngomong. Alah wong acara ngene kok kesusu wae. Kok ki tuman nek persamuan. Kuwi nek njaluk mesti ayo gak Bu. Iya, bar lagu iki foto bersama kanca-kanca. Langsung ya. Iya. Aku Wong lanang temu guri, wong wedok temu arep. Ya. Nggih, matur suwun. Ayo Mas Trisno dipoto dhisik. Iya. Kene anak buah kono bos ya tak utus. Oke, pasukan siap ya. Ayo jejer kene sing moto ben sangka kono ben katon kabeh. Wedoke ngarep. Heeh, ya. Mumpung fotone gambare apik. Ayo, Pak Yaska koncone dadi kon mapan kabeh ya. Apa ijene sing salat? Pak Setu. Pak Setu. Potong burungnya, ya Allah. Penyanyi ki sing ngurusi aku wis tenang ae. Ya, potong burungnya ya. Selamat ulang tahun Bapak Setu. Semoga panjang umur sehat selalu. Jadi panutan yang terdepan. Satu tahun. Oh,
selalu, bisa membanggakan keluarganya. Amin, Allahumma amin. Bagaimana, sudah kompak? Ayo silakan foto bersama kalau sudah kompak. Monggo silakan foto untuk mengisi dokumentasi. Belum genap. Belum, ayo salah gengkas ya. Ya. Yang selesai habis sholat dimohon kumpul untuk foto. Masih ada yang sembahyang. Nah. Ayo, lorati permintaan Mas Datuk Samino. Ayo, wongi momong. Datuk Samino tukang momong. Iki di lab soalnya, ditonton ini. Spesial buat Mas Datuk. Samino. Datuk Samino. Momong. Tukang momong. Reneo nek arep. Reneo, wong poleng. Mas Datuk, Reneo Mas Datuk. Rene ngomong neng kene karo nyanyi. Kok anake. Ayo nyanyi.
Laki-laki persiapan. Laki-laki di belakang, perempuan di depan ben kelihatan bagus. Ayo. Ayo, engko langsung ora apa-apa dari toto sik kanca-kancane. Hah? Oh iya. Ya, ora apa-apa. Ketinggalan siji anggotane. Rasa nak ayel-ayelan gak wis-wis teko kapan? Sok endang to, endang disusun sing rapi, sing apik. Nah, monggo Mas Mus, Mas Mus, Mas Kae loh, Mas Kae, Mas Mus, ayo. Ndak ini untuk dokumentasi keluarga dukun, ndang sendang. Bentangan set-set, ndang mulai nih. Tukang ordernya pegelen kalau kursinya dinggo. Kau itu juga, Mas Mus saya sini. Ndang, Mas Mus ndang toh. Astagfirullah. Ndang monggo. Ndang disusun sing apik. Mus kalau jiko saya. Ndang toh. Sabar. Ini ki kudu diatur alon-alon. Ndak mau? Oh ya udah. Ya wis, kesuwen. Ndak mau ya udah, ndak apa-apa. Jadi yang
Ojo. Aku neng kene wae. Nah. Suarane ojo banter-banter. Peh wong dukoh ae banter kabeh. Sek iki bojone Pak Sowo iki sibuk iki. Sek. Lagi sibuk golek HP iki lho. Belum. Numpang Om Kumis ini sini Om Kumis. Deh. Minta tolong ibu-ibunya dulu, ibu-ibu. Yang khusus ibu-ibu monggo.
jan wong dukun jenar ki yo pakar seni kabeh. Heeh, saiki tak urutke. Kawin kontrak. Mas Joko ayo. Mas Joko kene suarane ditanjakne. Wis gak rugi iki Ayo khusus Mas awake Joko. dhewe. Nang kemangine nyanyi meneng sik genti ndang. Ayo. Karo Mbak Sati yo. Mas Joko kene ya. Ayo Mas Ri disepot Mas Ri. Ora semangat. Ayo. Alah awake dhewe kabeh isine apa lho? Ayo to. Iya. Iki cahe dhewe kabeh. Suki ben nyanyi terus. Iya. Muter penyanyi mau sitok. Beh. Apa? Salahmu sendiri. Nada cowok aja, Mas. Salahmu sendiri. Salah kok sendiri. Gak salah. Aduh, aduh jangan ngomong-ngomong ya Allah. Ya Allah, alhamdulillah. Anu minta belas kasihan ini. Sopo gagal. Oh, sik. Masa ben nyanyi sik. Oke, aku seneng nenek piyayi do nyanyi sumpah. Leren aku mangsane rek. Oh, oh. Monggo Mas. Sok. Aja linggo hae kulino nyambut gawe bendina yo. Biasane nyambut gawe bakso iki genti juk seneng-seneng ayo. Ayo seneng-seneng monggo. Cepet semua, yo. Ayo Mbak, balani ayo. Ayo semuanya. Mbak Mama. Ayo Bu, ayo joget semua. Yo.
Mas Lili. Mas Lili. Heeh. Monggo, Pak Mas. Egasa. Ayo Mas Lili yo. Iki tanggane Pak Lurah Samto iki wong pakar seni. Masuk. Tanggane Pak Samto. Heeh, makane pinter nyanyi suarane yo Oh, jas. blang lor kabeh kowe. Ayo Mas Lili ya, tanjakne suaramu. Saya nenek tayupan waduh waduh. Asik. Asik. Seputane su. Nih kowe. Tuwek ngene iki jek penak aku. Oh iya. Paham. Toya panguripan teng wingking monggo sing ngersakaken monggo. Pak Tris mboten ngasta toya panguripan. Wonten ada di belakang. Air kehidupan silahkan.
wani nyandeng tresno wedine yen dipaiti kapan aku urip dhewean umume menungso sesandingan Gusti lewat tempatku iki detungno muga oleh sengkep mati Tekane mati asik asik he he ah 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 kurang durung ono penghasilan esok turu sore rong wani nyandeng tresno wedine yen dipaito marang tuwa terus arep kanthi kapan aku urip dhewean umume menungso urip sesandingan lewat tempatku iki detungno muga oleh sengkep mati janji bakal tak tresnani jaga selawase tekane mati lewat tempatku iki detungno muga oleh sengkep mati janji bakal tak tresnani jaga selawase tekane Pupose nelongso Mas Sekti ae, sekti. Aku gak iso pupus nelongso lho, guys. Sik. Diatur ki mau wis nyanyi gantian sik engko meneh. Sekti nggih, Mbak nggih. Ya. Ora sang rebutan isin aku. Tek. Sing nyawer ya dipikir lho, njaluk apa sing nyawer? Monggo mpun kadah.
sembarang aku. Lagu sembarang mereneng. Iya, nemu dumes. Nemen Lek dumes. bojo loro bojo songo. Loro ya kena. Bojo loro ya kena, dumes ya kena. Kutuk kabeh. Bojo loro Mas Ri. Bojo loro lagi. Asik. Sri pikirannya ojo rono-rono Sri. Alah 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 alah.
Soalnya kawan nyawer. Apa itu? Jalui bose. Bose Bu. Jalui. Penyanyi siji ngayahi wong lanang pirang-pirang lho iki. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis marem rasa iku kang masrungono tangisku becike kowe sangka uripku parawani basat daging lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno sepuro ning aja dibaleni. Ayo di Putrajaya iki. Putrajaya. Bosmu dijogeti. Iya, Pri. Putrajaya rene le. Wan nyawet ga? Rene. Etoke mendem rene. Rene le. Kowe wong ra duwe, aja
tamune sik Mak Yamel. Apa? Mbak Sawi, ayo. Lagune apa Mbak Sawi? Iya, aduh-aduh kok. Ayo Mbak Sawi ya. Ayo, lintang tani Mas Suar ya. Iki Mas Suar enek ning kene ya, lintangan Semarang Mas Suar. Ayo. Duet karo sapa? Terima kasih Mas Suar. Ayo, iki permintaannya Mas Sowo, minta lagu Pegel Melarat. Wis pegel wis melarat. Wis. Ayo Mbak Su, kancane Pegel Melarat. Aku wis pegel melarat. Ayo, Mas Sowo ya eneng-eneng ae. Ya Allah. Iki ora Beda wene sik bos, aja ti. Gondeli. Iki ora nyawer ngesakne tanggane. Iya, kita mbok. Lah ya lagu kok iso Pegel Melarat ning iso saged. Asik. Sapa sing wis pegel melarat? Kerja. Monggo Mas Eno. Wis seneng mboten dari ya. Sampai jenengan nggih. Pak Sowo, nek pegel melarat aja diterima. Ayo Mas. Brinde yo tak
iki tak gilir neh. Ayo. Ayo, iki sak lagu jam 3 Mas ya. Sugeng rawuh Bapak Muryadi. Ayo, tugasnya ning bandara yo iki. Ayo lagune napa? Cek cek cek. Apa ya? Cek. Ayo nyanyine apa? Manut. Apa lali janjine apa-apa wis manut. Lali janjine Mas. Iya. Wis janji ning lali. Mawar nyoblos lali aku. Yeah. Los pokoknya orang mati lampu. Asik. Jancane kowe mengati lelakatmu saja nyurigani. Asik. Asmun
adoh-adoh nggo tombo kangen Mas Pri. Ayo ini.
Masih ada satu lagi. Ya. Sak lagu. Sik digoleki. Ayo Mas Mus digayeng nih Mas Mus ben aja lara we. Mas Mus sing semangat. Ayo Mas Mus dompete wis kelong urung mau. Mas Wawan ra roh mau.
lagu salajengipun Mas Wawan nyuwun lagu Rondo Kempling. Ayo, duet kali Mbak Sawi. Siap. Ayo, Mas Wawan nyuwun lagu Rondo Kempling. Ayo sak lagu iki ngasar. Senengane lagu lawas Bu Sari. Asik.
Nggih, matur suwun kempling sampun katur. Iya. Selendang biru Mak Amel. Iya. Ayo, Mas War kancane selendang biru ya. Sing jaluki sapa? Ayo, selendang biru. Apa ngasar? Ya istirahat sik. Iya, mangan-mangan sik, makan dulu. Mangan sik, guys. Mangan sik, guys, makan dulu. Makan dulu. Kalau ndak ada nasi Mbak Wati nanti mau masakkan lagi. Ayo. Nenek dijake. Aman-aman. Ayo makan Aman, sik. ayo makan dulu.
Cek, cek, satu. Apa ini lagunya? Mbak Sawi sebotol, gara-gara sebotol minuman. Oke. Yang di atas segera turun. Cek, satu. Cek. Sebotol minuman. Ayo Mbak Sawi. Monggo Mbak Seno nyanyi. Kayak Mas Parjo yuk pinter nyanyi. Mas Parjo. Kita mau nyanyi apa? Gara-gara sebotol minuman. Ya Mbak. Ya. Berdiri nih Mbak. Iya, ayo. Ayo dadi atake. Tanggo aku ora tau dolan. Iya. Iya. Cedak aku. Cinta Blonyo. Mas Mawan ora njogeti pripun? Wakile buke ya. Wah, buke rasa dikon joget dhewe jenengan. Pol wae. Sing penting sehat. Ayo Mas. Anak edokne kon ngomong mbok wedok. Pak nyanyi joget. Dek, kamu mau nyanyi apa sayang? Hah? Iya, naik party. Ayo ibu-ibu jangan ngadep yo. Sendoke sing kerte.
permintaan dari Bodi Bergas, Selendang Biru. Selendang Biru, request dari Bodi Bergas. Kowe njaluk lebih mandek aku sing nyalek yen wis mati rasa andang ngomong apa sing nyangga senanku Selendangmu
itu sini ya. Ayo apa dek? Tunggu. Ayo, dek Cantika mau nyanyi apa silahkan. Apa sayang? Sing rabel tu dhewe.
sana minta Pak D sawet. Ini HP-nya siapa? Lumayan, kena jajan es krim. Apa ini lagunya lagi? LDR, nggih. Nyoh, nyanyi yo. Nyapri. LDR Pri. Bapak MC dari Jawa. Masuk. Oh, sawerannya oh.
wedok jaluk wirang. Isin. Isin. Siapa sing kerso nyanyi monggo, Bu? Monggo. Wirang. Aja ngono, Bos. Iki mung lagu. Wirang digayengke. Wirang ning ati.
Pak Sawo njaluk sekop-sekop. Sri, tali kotang di anu alhamdulillah ketok sangu. Tali kotang disekop-sekop Sri. Ada rezekine mbok rondo. Halo cek. Monggo Mbak Yanti. Halo cek. Tali kotang kopi. Tali kotang permintaan dari Pak Sawo. Ayo koma joget. Ini mau lagu Pakmu.
napa jenengan? Ora iso nyanyi. Jambu alas. Oh iya. Sidarondo. Oh, senengane Sidarondo nyong. Cik satu. Sidarondo ya Mas. Karena Sidarondo dioyok bojone. Pak Ketua digoyang yuk. Mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno kaya aku iki.
Sidorondo. Ayo, tinggal 3 lagu. Tinggal katresnane, Pak. Ya, 3 lagu lagi selesai. Ayo. Karena kita masih beres-beres. Ayo. Wes lebih meh jam 5 punjul. Ninggal katresnan Mas Ri. Yang kedua apa? Ayo Maya Amel, yang kedua apa? Iya. Apa lagunya kedua? Iya. Nanti bagiannya manut. Kisah
lagu. Terakhir Anomanobong, Mas. Ayo, ini satu lagu terakhir ditutup Anomanobong, ya. Apa lagunya, Bu? Lilo Mas, ayo Mas. Ayo dililane. Mas Su, Mbak Su, Lilo Mbak Su. Kok ditutup Anomanobong langsung. Ya lamunane ganti lamunan ya Gak enek.